Gak aku. Aku wegah. Lah ngopo? Sandangan kaya ngono kok mempengker aja mah aku. Ganti sing apik. Oh iya. Salah meneh. Aku ngilu wis apik banget lho. Elek kaya ngono kok apik ora. Ratu Ropati kok bagus pati emoh aku. Bi kahanan iki. Aku kaya ngene iki piye, Han? Ayo ganti. Kaya Bagong, Bagong dengkul wong loco. Nah, iki cocok iki. Seneng aku. Padha karo aku. Yo. Terus aku nganggo Patih sapa? Sakarepmu kowe kok nganggo Patih jenengmu sapa? Seksenono. Aku arep nganggo jeneng Patih Candramawa. Sik. Kuwi kucing e. Oh iya, Dik. Kucing sarean iki Candramawa ya. Lah iya. Kok nganggo Candramawa aku ki asale mbiyen lair saka geni. Kowe mbiyen dilairke ning segara ya to? Heeh. Aku Candra geni kowe Candra warih. Wah, apik. Aku nyebute Yayi Prabu. Ya. Yayi Prabu Candra geni. Apa Kakang Patih Candra warih? Wah, jan wangun. Sowan rasah-rasah. Nganggo tembang-tembang barang ora usah nganggo sowan-sowan ngopo ora. Pocong. Moi-moi-mo ngene ya ismen, moi 5-6 ya ismen. Moi-moi-mo 7-6 tak peke. Aja ngesuk-suk. Wis ora werna-werna. Pokoke kowe karo aku nang kene ya, Kang. Ana apa-apa ditanggung wong loro. Nih, dombani karepmu Candra geni. Miwah Kakang Prabu karena ngawongku. Mboten lega raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Menawi dereng wonten miyos sing pangandika paduka para sepuh. Kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina. Anggen kula wantun hamba yengi dhateng rawuh jeneng andika sami bapa Prabandurna. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina anak Prabu Duryudana. Nyoto paduka ingkang paring panggesangan tumrap ingkang bapa ing kepatihan wonten ing Madyapada. Mila sampun satrepipun menawi ingkang bapa tansah ngestu padha dhateng dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Sampun malih to katimbalan ing kawanci. Rina nadyan ing kawanci ratri katimbalan sowan tuwin kula kaparingan kewajiban ingkang awrat. Kula mboten badhe suwala. Malah sak mangke ku macelu raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan tumunten ngawuninganipun apa to sababipun. Dene paduka kepareng ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelanadat ingkang sampun menika nggir kula nedya midhangetaken ingkang tetela semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggir kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting kajangka wonten negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi namung sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina wonten perkawis menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelanadat ingkang sampun menawi kepareng kapapa babaring kathah tumuntun kula aturi paring pangandikan nanging mrayu adi tu menaping para kadang sentana tuwin para nayaka punggawa negari Ngastina monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang bapa ing saka lima ingkang bapa nedya nglanglungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng sabda utama paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana nggir anak kula ing Ngastina mugi andhatosna ing kawringan wonten madyaning pasewakan menika kula mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngastina tuwin kula warga negari Ngastina salebeting kedaton babar pisan boten miwah kula boten badhe ngrembak babakan kalendranipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana menika babar pisan boten namung kula rembak wonten ing madyaning pasewakan boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun kelampah ingkang saestu adamel kodeng raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina satemah bingung bingleng kenganglangan manah kula gadhahi raos kuwatir durga ngangsa-angsa krana lampahan ingkang sampun kelampah sak mangke mugi andhatosna ing kawuringan bapa Prabandurna paman Harya Sengkuni kula nun nggih anak Prabu wonten timbalan wonten dawuh menapa nggih sabto hari ingkang kepengker kula nampi nawala wontene nawala mriku kala waos sareng kula surasa salebeting nawala boten saris kejawi namung saking anak kula ing Drepsila geni inggih menika atmajanipun Yayi Janaka pun Bambang Wisanggeni dene surasaning nawala cetha
Kulo tampi bilih ri kelenggan sak mangki. Wisanggine Nedya nyuwun ngampil negari Ngastina. Mboten ketang namung sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Wisanggine kepengin dados nalindro wonten negari Ngastina. Monggo wonten salebeting nawala menika cetha kaserat menawi kemputra Ngastina maring ngangkat ngampil negari menika dhateng pun Wisanggeni. Lare menika kula wau ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi mboten maringaken ngambil wonten madyaning nawala sampun kacetha kula surasa bilih negari menika badhe karebat sarana srana menapa kemawon nggih muti. Nadyan Wisanggeni menika lare wingi sonten nanging sedaya sampun sami pirsa bilih Wisanggeni menika lare ndugal kewarisan dasari winongmong dening dewa pinayungan dening para widodari. Kathah ing samyebat bilih Wisanggeni menika wujudipun wiji sejati tekesipun gesangipun Wisanggeni menika dados kelangananipun Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang. Mila mboten nama aneh menawi Wisanggeni menika gadhah kasekten linangkung dhateng sak pepadanipun sekti kalintang jayaning perang. Bilih tanding boboting yuda upami kula menika mangke ngekai dhateng negari Ngastina. Menapa mboten ateges kula lan sak Kurawa menika mangke badhe soroh pati kaliyan lari kenami Wisanggeni menika. Pawan. Lelampan menika mugi Paman Harya Sengkuni, Bapa Durna, tuwin Kakang Prabu Karnawangga keparenga paring kali damar dhateng ingkang putra Ngastina Pundhuryudana. Kedah kados pun dianggen kula badhe paring wangsulan dhateng Wisanggeni menika mangke Paman Harya Sengkuni. Nyawa-nyawa jimatku longgir sesembahan kula. Wonten ing madya padha prapting delahan. Mboten nyana babar pisan bilih mekaten lampan ingkang sinandhang dening paduka anak Prabu Ngastina ngemuti. Menapa ing sampun paduka ngendikaken menika nyata leres lan mboten wonten lepatipun. Nadyan Wisanggeni menika lari wingi sonten nanging bebasan Wisanggeni menika lari ingkang tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung kagaduhan kasekten linangkung turta gesangipun winongmong dening dewa. Menawi ngantos Wisanggeni menika mangke nyuwun dhateng negari Ngastina. Monggo paduka anak Prabu Awel tuwin boten maringaken negari Ngastina menika dhateng pun Wisanggeni kuwatos sing manah kula. Menawi Wisanggeni menika anggep cak perang negari Ngastina. Menapa boten ateges negari menika mangke badhe bedah krana tingkah lampahipun lare inggih menika ing namipun Wisanggeni menika nggir. Paman Loso Jenar kasinggihan. Lajeng menawi pamanggihipun Paman Harya Sengkuni menapa ingkang kedah kula tindakaken? Kula nuwun sewu. Kula piyambak mboten saged atur waluyan dhateng paduka anak Prabu krana jerih wisesaning nalindra Ngastina. Menawi ngantos lepat anggen kula munjuk atur mangke malah kula kalepatan tumraping paduka anak Prabu. Mila ingkang saking menika babakan perkawis menika gumantung dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Panjenengan ingkang kagungan Purbawasesa tumraping negari kula borongaken dhateng jengandika Paman Harya Sengkuni. Wonten timbalan ing adawuh. Paman menika minangka dados pepatih negari Ngastina. Kedahipun saged atur waluyan dhateng ingkang putra Ngastina. Kula nuwun sewu. Pinisepuh negari Ngastina menika mboten namung ingkang abdi ing kepatihan piyambak, nanging klebet Kakang Penemban Durna, anak Prabu Karna ing Awangga. Menika ugi wujudipun agul-agul tumraping Praja Ngastina. Mbok menawi Kakang Penemban Durna saged mangertosi keringkianipun Wisanggeni, jer panjenenganipun menika pandhita ingkang sampun buntas kawruhipun, pandhita ingkang sampun bontos ngelmunipun. Kula kinten Kakang Penemban Durna saged mangertosi wonten pundi keringkianipun inggih menika wayah kula pun Wisanggeni. Menawi saged pinanggih keringkianipun tanwandi sak mangke sagedipun cepeng Wisanggeni tumunten dipun nemutaken sampun ngantos ngerbat negari Ngastina nggih anak Prabu. Bawa Durna wonten dawuh nggih. Menggah pamanggihipun Bapa Durna kados pundi? Ah, oh, gandhak blegujuk suaru gembol semorante. Awela, awela. Lha nuwun sewu. Menapa sampun dipun temtokaken lan dipun semadosaken dhateng wayah kula pun Wisanggeni? Dinten menapa Wisanggeni anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina? Tumunten nanjaken babakan negari menika dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Sabtu hari kepengker nawala kula tampi. Wonten salebeting nawala Wisanggeni matur bilih Sabto dinten piyambakipun badhe sowan dhateng negari Ngastina lan kedah pikantuk katerangan saking Kang Putra Ngastina Pundhuryudana. Tegesipun dinten menika dinten ingkang kajanjekaken dening paduka anak Prabu Ngastina. Menapa dene suraosa ning nawala saking Bapa Putu kula Wisanggeni badhe sowan dhateng negari Ngastina?
Inggih, Bapak Prambatuna. Oh, gondok blekuduk swalu gembol Semerante, Semerante. Kakang Durna, pripun Dik Pati? Sampeyan niku dinteni pengendikanipun ora mung gondak-gondok. Pripun carane wisanggeni iso murungake nggone jabel negara Ngastina? Merga sampeyan ngerti dhewe, wisanggeni menika satriya pengpengan, satriya sekti kalintang jayaning perang. Bebasan pilih tanding boboting yudo. Nek wisanggeni nganti ngamuk teng negara Ngastina, arpa Kurawa niku 100 cacahe. Ning iso digulung karo wisanggeni amung telung kedheping netra wektune. Mula niki dudu babakan sing entheng. Niki perkara sing abot, aja digawe sembrono, aja digawe gleceh. Nek miturut Kakang Penemban Duna supaya Ngastina slamet pripun carane? Oh, ngaten Dik Pati. Supaya Kurawa ora tekan ing pati merga saka wisanggeni. Luwih-luwih prajurit cilik-cilik ora padha dadi korban merga saka pengamuk ing wisanggeni. Bener anak Prabu Duryudana dangu kelawan aku, piye carane supaya negara Ngastina kuwi tetep ayem tentrem? Kurawa ya slamet, wisanggeni ya slamet. Nah, kuwi sing dikersake dening anak Prabu Ngastina. Carane piye Kakang? Carane Ngastina diwenehke wisanggeni. Wesih to. Iki nek tanganku ngene iki iso nyikut weteng. Kowe iki pendhita kok nek omong kok sak penake dhewe. Nuwun sewu nggih, menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten? Jenenganipun kula piyambak bingung, kula piyambak kodeng manah kula. Midhangetaken sabdanipun anak Prabu Duryudana ing kados mekaten menika. Oh. Gondok blekuduk gondok meneh. Sumalo gembol Sumarante, Sumarante. Nuwun sewu, Ger. Leres pangandika paduka wisanggeni menika wujudipun wiji sejati. Nuwun sewu, jer lairipun wisanggeni kemawon boten limrah. Lare ingkang lair mong saking guwa garbane ingkang ibu. Inggih. Nalika semanten miturut cariyos ingkang sampun kula tampi. Nalika Dewi Dresanala widodari kayiwangan menika nggerbini tuwin kapula Asara dening Betari Durga. Anggenipun badhipun dawuhaken ngalpun Dewa Srani mekasan saya sru anggenipun dawuhaken dedukanipun Betari Durga datang pun Dewi Dresanala ngantos kuwataken jabang bayi Dresanala dipun pondhong Dewa Srani tumenten jabang bayi dipun siksa dening Betari Durga ewadene jabang bayi menika kala wau mboten pecah mboten sirna nanging malah saya ngrembaka gembong penggaring Betari Durga tumuli dipun boyong wonten ing kawah candra dimuka lare ingkang tasih jabang menika kala wau dicemplungaken wonten ing kawah candra dimuka elok ing jagat gayaning para jawata bayi sing dicemplungke kawah candra dimuka menika kala wau mboten mati ning malah saya ngrembaka inggih lare menika tumuli dipun paringi tetenger Bambang Wisa geni ya Bambang Wisanggeni isih bayi wis diobong ning kawah candra dimuka ora mempan lho cobi. Menapa Kurawa badhe saged nandhingi ridhanipun Wisanggeni ingkang digdayanipun kliwat saking ukuranipun sak pepadhanipun. Oh, nuwun sewu, Ger. Kula menika nadyan ta pujangganing negaring Ngastina. Kula menika dipun anggep pendhitaning para Kurawa, kula menika gurune wong perang. Nek ditanding karo Wisanggeni, oh, kula kinten boten ngantos setunggal ronde. Kok iso tekan ronde bareng. Turna milenial. Nggih. Kula mesti kawon, kula mesti kawon. Amir Wisanggeni menika tansah winomong dening dewanipun. Jamun tapi kula tri menggalih. Menawi paduka anak Prabu badhe ngekai negari Ngastina menika saking tanganipun Wisanggeni. Kula nuwun sewu, ingkang dipun ajengaken wonten ing kabaratan sinten? Ingkang kedadipun dapuk dados senopati sinten kula nuwun pirsa? Anak Prabu Karna ing Awangga. Kula nuwun sewu lho Dipati, arep piyayine ana ning kula ora ngias, kula ora ngilani. Anak Prabu Karna ing Awangga menika ugi nuwun sewu, menawi dipun tandhingaken karo Wisanggeni menika ya penggalipun tida-tida. Nek boten percaya mang takoni dhewe. Mereka bisa ngadimin kok ya ampun tenan. Sampeyan kula wedi. Jujur mawon mboten sak kula reka-reka ora bakal tak ulak-alik. Kula niku nek omong apa anane? Sampeyan pendhitaning perang kok wedi. Lho, nyatane wedi kok. Sampeyan duwe aji pirang-pirang mungsuh Wisanggeni kok ora wani. Aji-aji kaya ngapa sing kula tokne mungsuh Wisanggeni didamu ilang kabeh. Nggih niku estu kula mboten kok. Mergo menapa Dik Pati? Sing jeneng anak-anak Pandhawa lancur, Pandhawa menika pirang-pirang. Anake Janaka niku nganti ora iso diitung pira cacahe. Angger ana bocah anake Janaka. Angger ana bocah anake Janaka. Menika pinten cacahe? Ora ana sing iso diitung nganggo wilangane driji. Anake Werkudara pira cacahe? Anake niku lho anake Sedewa, ya padha anak-anak kabeh. Ning lancur Pandhawa menika nuwun sewu, sing ampuh dhewe ya mung Wisanggeni karo Antasena. Wong loro niku mbebayani. Saya saniki Wisanggeni pun lulus sarjana muda. Antasena lulus kelapa muda. Lho niku. Sarjana muda kok karo kelapa muda. Niku lho. Niku
saya pinter, bocahe gleleng, pancen bocahe ora ngerti tata krama, bocahe ora ngerti unggah-ungguh, pancen diarani wong dugal kewarisan. Niku mung bisa gedhi karo Antasena. Ning pintere mung kole karo sapa padane. Lho ngoten niku lho. Kula le seneng kalih putu-putu kula niku, kaya ngoten niku Depati. Kula le bangga kalih putu-putu kula, anak-anak Pandhawa niku kaya ngoten niku. Arep apa pisan gendhe niku wong ndao, wong glece, wong sak penake dhewe. Ning pintere mung kole sapa padane. Ngoten lho, wis gleleng gaya goblok kae ora ana untukane babar blas. Gleleng gaya goblok rupane elek, wah. Sing arep dindelke apa coba? Saora-orane iki kaya wisang geni lho. Wisang geni menika gleleng lho, ora ngerti tata krama, nakal bocahe. Nakane ning Sembada. Wisang geni menika nuwun sewu, anake Janaka. Janaka niku sapa? Janaka murid kula. Ateges kula menika melu kelepetan, melu arum Mas Mangi. Wong sampeyan ya ora mulang wisang geni kok. Iso kaya ngono. Pancen Janaka menika mijakaken wiji-wiji sejati ing. Saged dipun delaken. Antasena luwe-luwe. Bocah niku ya dugal kewarisan. Lah, ingkang kula kuwatosaken Dek Pate. Nggih. Nek nganti wisang geni menika lho. Menika mangke mboten namung ijen, nanging nganti dateng kadangipun nggih menika kadangipun ngrandu Gombala Antasena. Wis saya kujur, saya kujur. Siji wisang geni loro Antasena niku wis dadi siji, wis sapa sing ngarwani. Wong loro niku munggah kayangan ngorak-arik kayangane dewane do mlayu kabeh kok. Aja kabeh menungsa-menungsa. Kaya kula karo sampeyan kaya kasata Kurawa. Coba ta, Kurawa niku sing ajeng mandelke napa? Musuh wisang geni apa modar kabeh kula kandhani. Pun kula kandhani. Antasena niku arep bayi wingi sore kekuatane ngedapi-dapi. Nek iso malah ngungkuli karo kekuatane bapakne. Pun. Antasena niku kekuatane bapakne iso bedol gunung. Antasena ya iso bedol gunung. Kurawa niku ora nuwun sewu Durmagati iki bedol telane dadak duyuhi. Ketoke ya metekel. Neng blas ra ono kekuatane blas. Ketoke ya metekel ning empuk. Ah ya wis metu. Ngaten nggih. Lho niku nyatane kok kula mboten gawe-gawe niku nyatane. Terus sinten sing ngaten jidur kidur? Sasana apa gedhe dhuwur ning karo Petruk kowe kalah. Ayo nggih ta? Nggih. Sinten sing Kartamarma? Panjenengan Kartamarma niku nek maju nomor dhewe. Nomor dhewe nomor siji dhewe. Ora sah kesusu. Jame wis mepet. Ha nggih. Kartamarma niku ketok nek perang nomor siji. Lho, ora ana sing ndisiki Kartamarma. Temu-temu wis sapa ta? Sapa wis dalange sapa? Limayang nek diopahe pira wis? Nomor siji mesti Kartamarma gleleng, capeng. Riku mawur. Lho ngoten. Nek saora-orane bareng ping rong gebukan modar niku wis biasane ngonten iku Kurawa niku wis napa nggih mboten iso digawe beda. Panjen lakune Kurawa panjen kaya ngoten iku. Kula tak takon karo sampeyan. Mang takon. Kurawa kok dadi goblok-goblok. Kurawa kok dadi ora digdaya niku tak kula tak takon. Kurawa murid e sapa? Lho, Kurawa niku murid kula. Lah saniki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan gurune kok murid e ora iso pinter kok. Sampeyan ora iso budidaya minterke Kurawa. Nun sewu lho, Dik Pate. Nun sewu lho. Aja kok nyalake karo guru. Wong nyacat wong iki gawean sing paling penak. Ngoten. Wong nyacat karo wong iki gawean sing paling penak. Sampeyan nyacat kula niku ora nganggo dasar apa-apa terus nang cacat wonten mawon kepenak mawon kula nyacat sampeyan yo kaya ngono ora sanggo dasar apa-apa sampeyan kok cacat yo kepenak wae. Nggih. Ning kudu nganggo petung, Dik Mate, aja nganggo sak kepenake dhewe. Ngoten lho. Saniki kula tak takon karo sampeyan, Pandhawa niku murid sapa? Pandhawa murid sampeyan. Pandhawa pinter apa goblok? Pandhawa pinter-pinter. Digdaya mboten? Pandhawa do digdaya. Niku saka kula. Anane Kura Pandhawa iso digdaya niku mergo kula kae ngelmu niku ya ditampa kanthi tuwajuh, ditampa kanthi tememen. Mergo ngelmu niku wangsaning kawruh sing diparingke guru karo murite, ngoten lho. Ming gumantung murite lek nampa piye? Arep apa gurune digdaya kaya ngapa? Nek murite lek nampa ngelmu kuwi kanthi sembrono, ora tuwajuh, mongko ya ora mirengake dawuhing bapak guru, ora bakal ana tumanjane. Mergo ana tetembungan. Ngelmu kuwi kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya bodya pangkesik durhangkara. Wonten ing pasinaon pundi mawon menika, bab perkara murite kuwi pinter apa ora aja nyalahke karo gurune, aja nyalahke karo dosene. Ning nyalahno karo murite sing ora tuwajuh gone nampa karo ngelmu saka guru, sing ora tememen gone nampa karo saka guru, ngoten lho. Kurawa niku kula wulang ya ora tau iso padha gatekke blas. Nyatet wae ora. Gawa buku dilempet disak neng. Sak mburi, kok nek wis nggo ngitung.
Kurawane ku anggrek ngetong ban. Wingi madang semene, kurang semene. Wesele kurang, ayo wis. Kurawa kitung nang ngestire kok dadak entuk wesel. Saka gak jauh ya. Oh. Saking sinuwun Prabu Dasarata. Oh, nggih, nggih. Lah niku. Ning nek Pandhawa niku kula wulang ya do temaju tenan. Pandhawa iki ngelmu sing kudu tok. Tampa iki kanggo uripmu besok. Kowe teko ana ing pertapan Soka 5, pas sinaun Soka 5. Jam 7 tip mengko aku iki bakal mulang dhewe kalawan kowe. Pandhawa 5 Punta Dewa Werkudara Janaka Nuklas Dewa. Jam 6:30 wis do sedheku mari kelu. Ora ana sing padha rame, meneng wae. Mripate nyumuk ngematke karo pengendikane guru, kupinge nggo ngrungokke, atine nggo ngenam-enam, pikirane dienggo ngolah karo ngelmune guru sing diparingake. Mula ya pinter-pinter. Iki sinaunen saben dinen. Sinaunen saben dina. Sarta lakonana jroning uripku ana ing alam padang. Ya dilakoni tenan, ya dilakoni tenan. Oh, ya sampean niku nuwun sewu lho, ponakan-ponakan sampean Kurawa niku mang titipke kula supaya sinau ngelmu kula ning sampean blas ora niliki, dumeh sampean iso mbayar larang, dumeh sampean iso mbayar apa-apa, terus ora niliki karo anak sampean ponakan-ponakan sampean sing mang titipke arek kula. Anane sampean ngertine pinter, pinter dengkle atos ki kaya. Sa diteliki. Lho, ponak aku ki le sinau kepiye? Kanane kepiye? Ngeten mriki aku dusak ditiliki, aja dumeh sampean iki iso mbayar, aja dumeh sampean niku dadi wong sugih. Iso ngragati karo anak, anak dijarke wae, diujo bondo donya. Oh, dungsang-dungsang anak sampean. Kok malah kula diseneni to? Sampean kaya lho. Apa-apa sing diluput ya Begawan Durna apa sing diluput Begawan Durna apa Durna ki anggape pendhita elek napa piye? Durna iki romangsa kula niku pendhita apik, Depate. Ya mung sing do ngarani kuwi pancen pendhita elek. Nih ya sampean kala mangsa niku ya sok elek. Lho, ngono iki gumantung bayarane. Oh. Angger dinyang-nyang-nyang-nyang kae ya. Aku elek. Oh. Ini terus langsung diyoi. Oke, semanten. Oke, ngoten ya. Apik, Depate. Oh. Dadi gumantung kok. Gumantung prabe ya. Kaya ngono pendhita kok merak kecancang. Loh, tegese napa niku? Merak kecancang niku merak niku gelem megarke buntute disawang katon apik nek dipakani, nek ora dipakani ora gelem ngegarke buntute. Niku tegese pendhita menehi kawruh ngenehi ngelmu ning ditung karo Bondo Probyo sing diparing karo pendhita wau. Lho, kene sapa ora elek kuwi? Kaya ngene kok merak. Hm? Neleki sampeyan iku napa pripun? Ya aja ngono kok ya. Sampeyan iku kula arani kaya ngoten kok ora trima. Wong kula ora tau napa-apa saka Kurawa ora tau napa-apa saka panjenengan. Kula ninggake guru niku kudu iso diukur lan ditiru. Ora kena mban sithik mban sithik karo siswane. Siswa kabeh tak gawe padha. Kurawa ya tak gawe padha, Pandhawa ya tak gawe padha. Mong gumanting penampa ngelmu nek saka guru marang siswa mau, lahir batin apa ora? Ditindakke apa ora? Nek ora ditindakke ya muspro tanpa guna. Nadan ngelmu mau dhuwure sondo langit, ning nek le nampa ora, lahir batin sarta ora ditindakke muspro tanpa guna ndunduane. Ning tumrap kula kabeh niku salah sampeyan. Lho kok salah kula? Pun sampeyan ngakoni lho mboten. Kula mboten ngakoni. Niki perkara wisanggeni. Kula wis matur. Wisanggeni tekan kene diwenehi negara wis rampung perkarane. Tur dasare wisanggeni ya mengile. Wong nyile iki bakale dibalekke. Apa elek yen wisanggeni nyile negara kok ora diwenehke. Mongko negara Ngastina kuwi darpake para Pandhawa. Biyene mergo anak Prabu Duryudana kuwi dadi ratu wakil. Lah kok malah sampeyan nglumputke anak Prabu Duryudana. Nalindra Ngastina menika ya anak Prabu Duryudana. Sapa sing ora percaya tegese ora percaya marang kalandrane anak Prabu Ngastina. Kula ora percaya. Nek perkara niku kudu dirembuk sapi-api mergi sampun. Sampun. Kula mboten kepengin wonten mriki para sepuh samir kejegan. Diya diniya rebut bener kula mboten kepengin. Sing kula rembuk wisanggeni mangke kula kedah atur wangsulan menapa dhateng lare menika. Menawi ngantos sak mangke kula mboten maringaken negari Ngastina. Merawi ngantos wonten pengamukipun Wisanggeni. Kula ingkang sagah dipun dokok ngarep kinaryo Senopati. Badhe kula taker kados pinten kedadeyanipun Wisanggeni, Yai. Dumadaning pasewakan nagari Ngastina. Nalika semanten dupi Nalindring Awangga Sang Adipati Basukarna sumambung ngrembak. Munjul durung sanipun nata ing Ngastina dadya tintrem madyaning pasewakan datan mubah, datan musik sakataing para nayaka ing samyang gantung sepo. Nadyan nata Ngastina nalika semanten katingal bingar pasuryane wit mijanget sabdanipun ingkang raka nggih Nalindring Awangga Sang Adipati Basukarna. Parandine datang saged nyingkitaken kodenging galih satemah nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujarawan ganten wardu jarawang acoh kena durung abang nyutur-nyutur manding dasaring mertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping mriku sebalpun namo apa to kang dadi darunane
Kula nuwatan ora kek gajah medha saka Pandilan. Kejawi namung sowanipun satring drep sila geni sumawon satring Randu Gumbolo. Ingkang wantun mancat pun dari timing gadah tuloyo miyak kang samya sumi mangrung bareng karo kawula kanca piyak piyak ana dayo minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan jagat wasisane ngumpul doro pawon wonten dawuh nggih Ndoro Tasih rantamaning manah kula menika sowanipun wisanggeni sareng kalian anak kula pun Antasena paman Patih Klasa Jenar iya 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 lah monggo klasa bantal digulungi mawon kersanipun kisah saking negari Ngastina tinimbang mangke nampi pengamukipun Wisanggeni kalian Antasena menawi namung Wisanggeni piyambak kemawon mboten patoso kuatir lha nuwun sewu lah kok nggawa algojo wayah kula pun Antasena paman katra lenggah sekeca kula badhe dangu lan menawi Wisanggeni kula sumanggaken nggir ana Hanum Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa Wisanggeni Padha Raja Saprata mungkir atmajaku bocah bagus pangestuning Siwa Duryudana samet tekaku wa aku ngaturke sembahku katur ngersaning Siwa Ngastina ya tak tampa pangestuning wong atuh amung Ngastina tampanana ndak gegem dadiake jimat anak lanang Antasena Padha Raja Sapratamu pangestune Pakdi selamat Pakdi aku ngaturke sembah baktiku katur ya Pakdi ndak tampa nggir pangestune wong tuwa tampanana ndak gegem dadiake jimat katuran karaharjan rawuhipun wayah mas simbah patih ploso jener selamat tekaku aku ngaturke bekti katur ya mbah kula tampi dawah sami-sami nggir wayah kula anggir Antasena katuran karaharjan selamat mbah aku ngaturke bekti ya mbah inggih kok le cepet le omong mak rata patihku dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak simbah patih ploso jenar putuku ger putuku wong gagah petukung jlunet putuku wong manis Wisanggeni padha kanthi raja Sapratamu ger putuku anake Janaka Wisanggeni simbah soko lima iki mbah kakung selamat tek aku mbah aku ngaturke bekti katur ya mbah oh iya tak tampa pengestune simbah sampanana ya li ndak gegem dadiake jimat putuku Antasena padha raja Sapratamu pengestunemu mbah kakung selamat tek aku mbah aku ngaturke bekti katur ya mbah tak tampa bektiku katur mbah putri bektiku ya katur karo mbah putri ngomongno dhewe wae aku ora ngerti bahasane mbah putri oh iya neng omah iki ora nderekke tindake Mbah Kakung. Ora Antasena wis ora wis neng omah wae. Monggo adat saben iki nek ana acara gedhe, kuwi biasane sing rawuh Kakung Putri. Mbah Putri ora tau tokjak. Wis ora goleke alondro kangel banget. Ngententekke spray. Ora tau dijak. Ora wis aja ngrembug sing werna-werna Antasena. Kowe iki senengane ketoke njunjung derajatku ning jane ngembleki watu sak kayange. Ya ora wong aku nakoke Mbah Putri kok. Prayogane nggon mulung ya Antasena. Ya, wis ora kepenak. Mbah Kakung nggonku ngadeg mersaning Pakdi Duryudana. Wisanggeni padha rajo. Siwa ngawong nggo, slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya wa. Ya tak tampa. Antasena padha rajo, Pakdi Karna. Slamet tekaku Pakdi aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Ya Antasena tak tampa, padha prayogane. Kaya wis ora kurang kepenak. Siwa ngawong nggo, Pakdi Karna kaya wis prayoga. Sowanku ning kersane Pakdi Duryudana. Wisanggeni. Ana apa wa? Ana wigati apa dene sira sowan ana negara Ngastina. Lah kok semune Siwa Ngastina dadak tambuh. Mongko aku tak nyuwun mriksa apa Siwa Ngastina wis nampa nawala saka aku. Ya, wis tak tampa. Wis mbok surasa isining nawala. Wis ndak surasa isining nawala. Mesthi wae ngerti apa to karepe Wisanggeni dene sowan ana negara Ngastina. Ya, aku ngerti apa karmu nedya nyuwun ngambil negara Ngastina. Nah, tekaku iki mung nyuwun dawuh saka Siwa Ngastina, mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake aku mung nyilis dhela wae ora ketang sak uruping damar sak umuring jagung, sak siring bawang aku pengin dadi ratu mergo dulur-dulurku anak-anak Pandhawa iki kabeh wis tau ngrasake dadi ratu. Lah kok aku durung? Mula aku pengin dadi ratu ana negara Ngastina. Mengko yen wis kelakon sedhela wae nggonku dadi ratu, negara tak kondurke marang Siwa Ngastina. Gusti, sadurunge aku paring dawuh karo sira Wisanggeni,
Aku tak takon karo anakku lanang. Takon perkara apa? Akeh negara liyane negara Ngastina. Teko kuwi kepengin dadi ratu ana negara Ngastina. Bener pisan geni. Akeh negara sing saiki suwung. Kraton Agung Sejagat ki wis ora ana nalindrane. Apa kowe kepengin dadi ratu ana Kraton Agung Sejagat? Heeh. Nah. Mengko seragame tak sewake. Mengko gek kirap. Tong dredek-dredek ngono kae. Amang-amang. Mengko yen wis kebuta. Ratu Prameswari tak goleke, tak goleke. Iki ana negara ingkang suwung. Ya men kowe kudu isih bangun meneh. Mergo isih ditempleki garis line polis. Kuwi lah Simbah Kakung saiki pancen. Maju tenan, maju-maju. Aku sok maju kok. Iya. Ora aku nek ora dadi ratu ning Ngastina ora seneng kok, Mbah. Dasarmu opo kok pengen dadi ratu ning Ngastina? Ngene. Dasarku aku pengen nglindir ke prabone, ya kuwi tinggalaning utawa negarane wong tuaku. Negarane wong tuamu. Dasarmu piye? Po, ora sambat tak mbok selaki. Negara iki mbiyen kagungane Kanjeng Yang Prabu Pandhu Dewayana. Mau mergo Prabu Pandhu Dewayana nalika semana durung tutuk ngene lenggah dampar wis pinulung dening panguwasaning dewa, kudu kondur marang tepet suci manjing ning alam pamancet. Nalika semana wong tuaku Pandhawa isih padha timur, isih padha bocah-bocah. Tumule negara dititipake dening wong eyangku ya kuwi Eyang Destarata. Nalika semana Eyang Destarata kuwi nampa welinge Eyang Prabu Pandhu sesuk nek Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina balekno marang panguwasaning para Pandhawa. Ning ibarate kaya dene wong ngemut gula krasa legi, wekasan emoh nglepeh. Negara ora dibalekake marang pepundhenku Pandhawa, malah semene Pandhawa disingkir-singkirake saka negara Ngastina. Pamriye supaya negara Ngastina kuwi dilintir marang putrane Eyang Destarata, ya kuwi Siwa Duryudana. Lah, kanthi kaya mengkono kabeh jagat wis dadi paseksen, nadyan to Nyakrawati Mbahu Denda dadi ratu ingkang kondang kawenang ngono ing jagat raya. Ning Siwa Ngastina kuwi mung minangka dadi ratu wakil. Mung minangka dadi ratu wakil nampa titipaning negara Ngastina. Mula aku njaluk negara iki kudu negaramu, ning negarane wong tuaku Pandhawa. Mula sampeyan nek ngukuhi negara Ngastina, aku sing ora trima. Tan trimane Wisanggeni, negara mesti tak rebut kanthi sarana peperangan. Tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak aturi mili senopati, senopati Ngastina sapa sing dodeng. Sapa sing sekti kalintang jayaning perang. Wisanggeni ora bakal wedi nyawang dadaning senopati negara Ngastina. Beripun paman. Kula pun merem kok niki. Sampeyan iki wong tuwa, krungu tembung kaya ngono merem. Yalah tratapan tenan. Bocah kok kendele kliwat. Mongko nang kene iki lenggah para priyagung-priyagung para punggawa nayaka lah kok le matur kok layane tekan temen senopati kon milihi sing digdaya digdaya Wisanggeni ora wedi nyawang dadane senopati Ngastina. Nggih. Kakang Durna mau ora sampeyan ngomong to saguh balekke Wisanggeni. Cangkeme. Kuwi kaya ngono kuwi senengane. Ah, ana wong ora ngapa-ngapa kok di sing ngomong kaya ngono sapa? Sampeyan wau. Wah, sampeyan iku seneng gawe-gawe ora. Ora ndek Wisanggeni. Aku ora ngapa-ngapa. Aku ora ngrembug perkara mbalekke kowe ora. Kowe bali yo sangarmu, ora yo sangarmu wis gedhe. Iya. Aku percaya kok, Eyang. Syukur kowe modar ora kowe. Wisanggeni kowe percaya karo aku. Ning mau ngomong ngono ora, Mbak? Ora, ora. Senengane kok gawe-gawe. Wah. Oh, iki tak gojone yo melu-melu. Wis, kuwi wae sing dadi aturku. Nek sampeyan maringake ngatur nuwun tanpa pepindhan, ning nek ora ya nyuwun sewu. Idep-idep aku munjung marang pepundhen Pandhawa, idep-idep aku munjung kabagyan karo pepundhenku Pandhawa. Srana aku ngrebutke negara Ngastina, mengko yen Ngastina iso tak rebut tak wisungsake marang pepundhenku para Pandhawa. Tegese aku iso mikul dhuwur mendhem jero karo pepundhenku para Pandhawa, Siwa Ngastina. Wisanggeni. Lho, iki Siwa Ngawangga. Ya, aku ingkang merpeki karo kowe. Wigatine apa wae? Aku mung jatuh saning Siwa Ngastina lah kok Siwa Ngawangga ingkang lenggah ning ngarepku. Wisanggeni cabagus. Kowe kuwi isih anakku dhewe. Mongko apa kang dadi pokal gawene anak kuwi?
kudu iso ngrekso marang kawibawaning wong tuwa. Yen to kowe kahanane kaya mangkono tegese kowe ngisin-isinke marang nata ing ngawangga. Kowe ngisin-isinke marang wakmu ngawangga ya kuwi Adipati Basukarna. Siwa. Aku ngerti. Nadyan mbok kalang-kalang nganggo tembung sing alus, nadyan mbok kalang-kalang nganggo ukara sing mamet prana. Nanging sejatine kan Siwa ngawangga kuwi sago menawa dadi senopati ning negara Ngastina. Ateges perkara iki wis dipasrahke marang Siwa Ngawangga. Tegese Siwa Ngastina pancen dadaki perkara iki nedya. Cukeng sarta adreng gondheli negara Ngastina. Wis rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna. Sirmu piye Siwa Ngawangga? Aku mung kare manut. Wis anggeni. Ana marat. Lah kok dadi kaya ngono pambegamu? Apa ora kena dikandhani? Aku wong tuamu. Aku wis ngerti. Ning iki kudu perkara ning Siwa Ngawangga iki perkara wis anggeni karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Yen ngono sing dadi wakil ning Nata Ngastina Narapati Basukarna ya wakmu ing Ngawangga. Terus kersane ning Siwa Ngawangga, kowe mau wani nantang senopati sapa sing bakal diajak aku ning pabaratan. Monggo wakmu ing Ngawangga Narapati Basukarna tinuding dening Kyai Prabu Duryudana supaya nrenggalangi kridhamu. Wektu dina iki ndak gawe sayembara yen kowe iso nglangkai batange utawa kuwandane wong atuh amung Ngawangga. Ngastina kukupen ora mung separo, ora mung sakpro pirane, nanging wutuh dadi darpa Wisanggeni. Kakang Antasena, piye Dokter Andes Wisanggeni? Wis ana sing nantang Kakang Insinyur Antasena kon metu njaba aku sing bakal jajar kekuatane Kakang Ngawangga. Gumeser batos kula nyuwun pidhateng kamurkanipun anak kula pun Wisanggeni. Dek kula menika kaya wis mati suri kok nggih. Kula dumuk dada kula menika sampun mboten wonten keketeking jejantung. Kula menika ngantos gumun, aku iki urip apa mati. Kula menika nyumurupi Wisanggeni aben swanten kalian ingkang tiang sepuhipun piyambak inggih menika pun anak Prabu Karna Antasena kula sawang pasuryanipun anak kula ngrandu gumbala sampun saya abrit ateges sampun murka pun wayah kula Antasena wekasan ngantos dados dardah kados mekaten. Ning tumrap kula menika sampun satunggiling bab ingkang sak mangke badhe mepalangi kekajenganipun Wisanggeni. Ya ta Kakang Durna, sing ngomong sapa? Ora kok sampeyan sajake bengi iki kaya ora cocok karo wong Ngastina to. Lho, mboten ora pertara ora cocok Dipati. Lha nuwun sewu lho. Anak Prabu Karna ing Ngawangga menika pancen penggalipun kados mengaten menika. Sok-sok piyambakipun menika mboten ngukur dhateng kekuatanipun piyambak. Gegaranipun namung wantun. Dasaripun namung wani ning ora ngukur karo kekuatane dhewe. Wong sing ora ngukur karo kekuatane dhewe, mongko terus ming waton nganggo dasar wani menika kula nuwun sewu, menika mangke badhe mandeg margi, badhe mangkat dalan. Ning ngonten sampean ora percaya karo kadidhaning anak Prabu Karna ing Ngawangga. Pitados, pitados. Ning nuwun sewu, kegiatanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga menika tasih sak ngandhapipun kegiatanipun Wisanggeni. Lho kok ngoten? Lho kula ngertos kok. Kula ngertos Dipati. Mboten sang karo Wisanggeni karo Antasena kemawon anak Prabu Karna ing Ngawangga menika mangke badhe kecipuan. Ngoten nggih. Nggih. Kaya-kaya kok petungan kula sampeyan niku seneng nek Ngastina iso direbut Wisanggeni menika sampeyan kok kaya seneng. Mboten. Mboten seneng kok semune kaya ngewangi Wisanggeni. Mboten ngewangi Wisanggeni kula menika namung matur menapa wontenipun kanthi dasar kasunyatan. Mboten dipun damel-damel. Wong dasare Wisanggeni menika ya digdaya tenan, ya ampuh tenan, ya sekti tenan. Sampun mangke. Kula aturi ngetapaken para wadyabala soto Kurawa. Kula tak nonton jogete murid-murid kula Kurawa nggone nandhi ridane Wisanggeni. Terus sampeyan mboten ngewangi negara Ngastina, mboten bilani negara Ngastina. Nek Kurawa wis padha kalah, kula tak budidaya ngalahke Wisanggeni. Lah rak ngaten. Tegese sampeyan niku urip teng negara Ngastina ngrungkepi karo negara Ngastina. Lho, mestinipun ngaten. Lah nggih, Bawana. Wonten dawuh, Ken. Kula borongaken Wisanggeni lan Antasena. Samangke kados pundi serananipun supados mundur saking negari Ngastina. Oh nggih, ngestaken dawuh. Paman kula sejenar wonten timbalan kados sampun paripurna pasiwakan kula aturi mibaraken sanggaring para wadyabala ingkang sampeyan gantung sepo jeneng Marirunadya kundur kedhaton kawula ana ngestaken dawuh. Yen pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Harya Sengkuni. Kakang Antasena, piye ni? Wis kelakon. Iki ora iso dijaluk kanthi becik sarta ora dis keparengake nyuwun ngampil negara Ngastina. Gajege Siwa Ngastina sajake cukeng maringake ngampil negara marang Wisanggeni. Jumbo kelawan kuping tak aturake marang Kakang Antasena, nek ora iso tak jaluk kanthi apik ya kudu tak rebut sarana peperangan. Nek aku ki gelem-gelem bae ngewangi karo kowe.
Ning nek ana apa-apane kowe tanggung jawab. Aku sing tanggung jawab. Ana dukane Pundhen Pandhawa kowe tanggung jawab. Mengko aku sing tanggung jawab. Ana dukane Dewa kowe tanggung jawab. Kusik to, kok ngembet karo Dewa? Ni, apa? Nek sak ngertiku lho. Baline Ngestina kuwi ana jangkane dhewe. Baline Ngestina kuwi ana lakone dhewe. Ya kuwi kudu nganggo perang gedhe winastan Bratayuda Jaya Binangun. Yen perang gedhe kuwi kelakon bakal pira kae wong kang ora ngerti kentang kuwi lakon padha tekaning mati dadi korban ning peperangan. Coba pikiran. Nggonku njaluk negara Ngestina kaya mengkene mau meng nambak bakal tibaning korban ing akeh. Para prajurit yang orang ngerti perkarane, para kawula yang orang ngerti keperkarane bakal kasemyok ing aradan. Apa kaya ngono kuwi? Aku ora nyelametke nyawa pirang-pirang kang bakal tiba ning Bratayuda. Oh ngono ya. Kanthi pawadan kuwi kowe njaluk negara Ngestina. Wis to, rasake kan gunung tanpa guna. Kurawa wis dampyak-dampyak goleki karo aku kae singkirno, Kang. Pangestumu. Ya, ati-ati yo Kakang Antasena. Ya, Ni. Ora pangling iki Pak Desurtayu. Yo, dasar kula nyoto. Merbeki karo Antasena wigatine diutus dening Kanjeng Sri Prabu Duryudana kinen ngundurake wisanggeni. Yen bocah mau ora gelem bali marang Dresila geni, bakal tak krincung tangane, bakal tak bondo, tangane tak krincung, sikile tak leboke pakunjaran. Wani bakal gawe rusak negara Ngastina. De, wisanggeni adiku. Tur dasare aku wis saguh melani karo adiku lanang. Mula sapa sing arep gawe kapitunane adiku Wisanggeni mung suwe dudu adiku lanang ning Antasena. Lho arep opo? Yen ngono kuwi ngewang karo Wisanggeni, kowe bakal kelumputan tumrap negara Ngastina, rasah kok kan gunung tanpa guna. Siwa Ngastina ora maringake negara Ngastina marang Wisanggeni, dadi nalindra negara Ngastina. Ayo aja mung mboko siji kroyoken legane atiku. Kene marganing patimu, maju Pakde Surtayu. Ah!
Antaséna Swatama. Lho, jangkar karo aku, jangkar ya jotosan ora ya anteman. Lho. Ayo arep apa? Ora mundur kene marganing matimu. Mati dening Swatama, jajalan rasaku kan bebangal Swatama mati. Heh. Oh. Kula nanggel cah bagus, kowe anake adiku Wilkudala. Aja nganti pakde-pakdemu iki mentolo kalu kowe nek nganti kowe cilik lolo gedene tekaning pati, sapa sing bakal kapitunan? Mula kowe tak elekke aja nganti kowe mbacut nglawan pola Cata Kulawa. Iki nek kali ngancut Cata Kulawa maju bareng. Kula wis matur wong salwangsul. Wiwit sampeyan ngetapke para Sata Kurawa lan paring dawuh supaya ngrangket Antaséna ati kula wis ora penak. Kurawa kok ngrangket Antaséna niku ngibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang. Tangeh kelakone cepak wurunge. Saniki mangsawang Kurawa bubar maut, ora iso dikukup, salang tunjang rebut ujung kalah karo Antaséna. Kula semanggaken. Man, saene mlajar mawon. Tinimbang kathah dumawaing kurban menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kula mboten saged ngungkuli kridane bocah wingi sore nadyan menika bayi ning nyatane kekuatane ngidapi-dapi. Kula semanggaken. Men, man, ana man. Kula tak matul karo sampeyan nggih, man. Kula lak wis bola-bali omong karo sampeyan. Wiwit sampeyan paling dawuh kali kula, Kulawa Antaséna dipateni. Niku sing terbelsik. Aduh. Teng pikiran kula niku mung kata-kata satu kata. Apa? Mustahil. Kulawa kok iso menang kalu Antaséna niku tulun kula tak takon lakone napa coba. Ora bakal menang. Sultayu diajal, Swatama anak begawan Durna, ngakune anak pendhita ampuh, nyatane mung sak gejagan modal. Kulawa, kula niki lho man. Dulung ngantem, dulung nantang, lagi omong wis didupak cangkem kula. Kula cuma ngaken. Oh, nek sampeyan aja nglacake jotosane Antaséna mbok jajal maju dhewe mriko. Kula mung dawuh. Antaséna kok dicekel niku lakon apa? Ora bakal Antaséna kecekel. Aneh-aneh wae sampeyan iki. Mbok golek mungsa buta napa-napa men kula niku sekali-kali menang. Kula ora tau kok iso menang, kalah terus. Kaya ngono kok anggere balimbukan metu gleleng. Budalan. Kapial cocualanipun le lomba ing samudra lep ngono. Anggere joget tok tundang. Dudan-dudeng ketemu mungsuh modal kabeh. Wis ora ana sing kula babar blas. Sing didolke napa kula tak takon. Aku ki lho. Rumangsaku kok bendina kok wing dunek-unekke Kurawa. Sapa sing arep maju mungsuh Antaséna? Sapa kae kok midak kucing mak cret citraksi kukukulan arep maju po mumungsuhe to Antaséna nek pancen kowe wani Antaséna patenana kula iki piye ajare dewan kok gelis rampung kabeh waduh rampung pun Antaséna mati lho dek kapan lho ora kok dek kapan iki Antaséna mati urung lha aku ora ngerti kabare kok
Lah mati apa urung? Ora kowe iki mau mrono krungumu apa? Cicil si ana sego entekno. Sak talenan isine 5 dus. Lah langsung kula sikat kabeh, Mas. Walah Gusti, paringana ngapura. Kowe iki kadang nata pangeran pati. Mbok dipresake kupinge. Lah apa? Lha sampean ngendi kono apa? Citraksi Antasena Patenana. Wah, miskomunikasi. Apa? Miskomunikasi. Kuku krungu kula Citraksi ana sego entekno. Brubut. Talenan Rafael wis candhak lho entek teng isor wit. Arep entek sakarmu, arep modar sakarmu. Ning aku dawuh karo kowe Antasena Patenana. Wah, berarti kuku kula kan maju perang kan mateni Antasena. Heeh. Man mbok modar nek wani. Ha nek ora wani kok neng kene iki ngopo? Ngenteke sego. Wis kono minggat ana minggat. Lunga kono. Mbangane aku sesek dadaku. Sesampean dawuh ya ora cetha. Nenek-nenek dawuh ki nek wis wong nyedhak lagi didawi Citraksi, Antasena Patenana. Wah, langsung mangkat tak ajar. Ambok menyang. Lara cetok. Krungumu Citraksi ana sego entekno. Lalap kabeh. Dadah dasare kula nggih nguntal pal. Pil. Kualik kok sapenake dhewe. Iya ngalah. Kula wingi rumangsaku cacahe 100 kok sik pekok 90. Ora ono sing kurup babar blas. Dur. Dursasana. Kakang Dursasana pun bali. Kit mau. Bali nendi? Teng kasatriyan Banjar Jungut. Lho. Dursasana ki wis mulih. Pun. Kok bali mongko aku rung dawuh bali. Begitu. Sampeyan dawuh Kurawa kon nyekel Antasena, Kakang Dursasana langsung bali tanpa pamit. Sesajake wedi karo Antasena. Ilah setan iki. Kau ora pamit karo aku. Mun mama masalahe wedi kok. Pun kula semanggaken. Pun sampean iki Kurawa wis entek. Kartamarma Surtayu, Kartadenta, Durmagati, Citraksi kabeh maju kalah kabeh. Sampean sebagai pengarep nek kabeh murid wis kalah, pengarepe maju nek wani. Paham? Iya. Plirak-plirik. Dudu-dudu omongi kok ora tau paham babar blas. Welah dalah. Yen ngono Kurawa wis entek Dursasana kok ya mulih ora omong. Nek mungsuhe entenge wah alin joget alu babu. Ning nek mungsuhe abot kok mlipir minggat saka negara Ngastina Bali ning Banjar Jungut. Kakang Penemban Durna. Pripun niki Kakang? Oh, gandeng blekuduk suwaru gembal suwarante awala. Antasena kowe kuat nadai Kiai Cunda maneh. Meguru karo kowe malah kowe. Kiai Cunda Manik iki pusaka kadewatan. Iki pusaka kadewatan pamake Gunung Jugluk Segara Asat. Neming dapuramu wae bayi wingi sore tak cocok cucuke Kiai Cunda Manik ora sirna margalaya aja dutang Bagawan Durna. Wanine kok nggo pusaka to, Mbah? Mbok nek pancen kendel ki ora sah nggo pusaka. Jare sampeyan ki gurune wong perang. Duwe jaya kawijayan guna kasandikan, duwe ngelmu sing akeh. Lah nek aku tok taman iki aku mesti mati wong kuwi pusaka kadewatan. Ane pancen wani aja. Ungano dadamu. Nek pancen wani ora sah nggawa pusaka. Ayo adu kekuatan. Kuwi nggunakno Jaya Kawijayan, aku yo tak gunake Jaya Kawijayan. Kasektenmu karo kasekten Antasena didu. Ayo wani piye? Nek nggawa pusaka ngene iki sak jeke urip aku ora tau nduwe pusaka. Nek aku nduwe pusaka tak du karo pusakamu ning gandeng aku ora nduwe pusaka. Nek wani tenan pusakane digahke. Nek caraku wani.
tantang bayi wingi sore kok wedi. Ampun cerewet. Sampeyan iku kula niku jane ora wani wis tak wanek-waneke kok. Aku wani nek nggo Kyai Condho Manik mergo kowe pancen digdaya. Ngene wae, Mbah. Saru lho jane sampeyan iki pendhita. Ning kok sampeyan isih ngumbar marang mubal babale karepson. Nek sampeyan iku pendhita, pendhita kuwi wateke apa? Aku tak takon karo sampeyan. Pendhita kuwi wateke apa? Wateke pendhita napa? Sabar, ikhlas. Terus madang. Mbok HP-ne iki diganti. Anggere nonton ngeping madang ramadang semaput. Ha kuwi jenenge pendhita sing ora pinter. Pendhita kuwi swateke tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung akeh penggawe cidra. Aja nganti duwe ndut, aja nganti tumindak cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi piranganing sipating brahmana. Lah kok sampeyan pendhita kok malah gawe patining wong liya. Monggo pendhita kuwi duwe kewajiban memayu hayuning jagat, gawe tentreming jagat. Aja sok gawe patine wong liya. Ngono. Terus saya aku tak takon karo kowe. Sampeyan ki wong endi? Lho, aku wong Saka Lima. Sing ngomong sapa? Saka Lima ki diparingi. Kowe mbiyen ki wong atas angin. Ha ta? Wong atas angin kowe dikongkon supaya dadi ratu ora gelem nganti kowe nyabrang tekan tanah Jawa nggawa bocah jenenge Swatama sing metu saka weteng jaran. Ngaku ora? Terus kowe golekke sego sepincuk tok riwangi ngemis turut dalan, wekasan kowe mamerake kepinteran jupuk gendhoga isin lenga tala nganggo suket dom-doman. Wekasan gawe keperanane Kanjeng Eyang Dastarata terus kowe diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong liyan negara. Kok kowe arep mentala melu-melu mateni Antasena iki perkarane Pandhawa karo Ngastina. Lho, perkarane Pandhawa Ngastina kok kowe melu-melu? Aku anake Werkudara, Mbah. Werkudara iki wong Pandhawa. Ayo, saya tak takon sampean wong endi? Sampean iki pendhita lho. Tumindak ya tumindak, ning petungen tumindakmu kuwi mlabuhi bebener apa ora? Lho, nek mesine aku mlabuhi bebener. Mergo wis anggene arep bedah negara Ngastina. Aku tak takon, wis anggene iki anake sapa? Anake Janaka. Janaka kuwi sapa? Pandhawa. Ngastina kuwi anake sapa? Mudiar. Iya, kowe karo sarjana e macem-macem. Pendhok anu Ngastina kuwi darbeing Pandhawa. Mergo si wong Ngastina kuwi ming nampa titipan. Lah iki wis anggene ming arep nyilih, ora njaluk ming arep nyilih. Ngono. Lah kok sampean malah ngliga pusaka arep mateni karo aku nek aku mati mesti bapakku ora trima. Bapakku ya arep tak mateni. Nek bapakku tak mateni nganggo si Condho Manik dulure bapakku, pakdheku, pamanku Janaka ora timo, ya arep tak pateni. Pendhita kok wisuh gedhe wong kono-kono iki piye to kowe? Nganggo nalar ora? Saiki nek pancen kowe pendhita pinter tak takoni, Mbah. Takon apa? Iki apa? Loh. Ngapa kuwi? Loh, iki tegese ilmu. Di batang aja ming ngapa kuwi? Pendhita pinter manyar-manyar. Tak sikut cangkemmu lho, Dik. Kene iki deg-degan kok malah kowe iki dibotang beteng, botang beteng. Mangkelake kok. Kene iki bingung e. Iki apa? Loh, nek carane sastra utawa piyai Jawa ngandhekake kuwi asta cempala. Asta. Asta kuwi tangan. Cempala, cempala kuwi driji. Nek tak gegem tibane nanti sakaremu. Yo, tambah ana. Nyong ati aku. Member nek Antasena iki pancen wong pinter ndugal warisan. Mak klethuk sirahku. Bantre ora jamak. Sampeyan iku ya kula kira nek pendhita pinter ming diatungi tangane kok bingung lho. Lah kula ya radang kok bedhek anak ngerti ngatungke tangan. Terus sampun batangan kula ya bener. Lah nggih. Iki jenenge apa? Asta cembala. Asta kuwi tangan cembala driji. Nek digem tibane nendi? Sangarmu. Ade yo. Ming di ngono kok kalah. Pendhita kondang manyar-manyar ning Ngastina disembah wong pirang-pirang kok di ngono kok kalah. Ha ming diatungi driji tangane lho. Iki apa? Asta cembala. Asta tangan cembala driji. Tibane sangaremu ada yang gumun kula. Ming di ngono ne to. Iki apa? Mbok ora urusan.
tegese ra ngerti batangan kula. Ora ngerti-ngerti dengkulmu mlocot tak tung tak tung ora. Kula ya gumun cah kok pintere kaya ngene lho. Warga dara iki biyen ya gawe piye ngene. Ra kok dadi duwe anak kok ora ngerti tata krama ora ngerti basa kaya bapakne kok ning pintere jan. Saming dinganakne to. Iki apa asta jembol? Asta tangan jembol driji tibane nanti sakarmu. Dik. Dik petah. Patih. Mbok ora sak pinake dhewe kaya ngono. Kuwi ya gumun. Lah kok dadi antasene kok pitre ora jamak. Ing atase pendhita wing diatengi kaya ngene kok ya iso wangsulan. Iki apa Dik Patih? Cokor kirik. Hus. Iki apa to? Cokor kirik. Mau. Aku mau. Asta cembala. Asta tangan. Cembala driji tibane sakarmu. Tibane mbok rene ta. Iki ra ketuk. Aku wis ngertine ajeng mangantem kok. Sinuwun Narpati Basukarno kula semanggaken. Wah, Ken Anak Prabu Basukarno kula semanggaken, Ken. Kok dadi malah kaya mengkono makartining si Antasena bubar mawut ora iso kinukup playuning para Sata Kurawa. Mung sang puyang numbuk bentus gudel bingung padha golek papan pendhalikan eh anakku cah bagus. Aku nyemrepeki karo kowe yen pancen kowe wani karo Narpati Basukarno karo wong atu amung awanggo. Are coba kaya ngopo kasektenmu tak sawange Antasena. Iku Pak Dhe. Tak tampa nggir, pengestune wong tuwa tampan ana. Yo, tak gegem dadiake jimat. Pasuryanmu kok kaya radat sabene. Merpeki karo anakmu lanang Antasena kok sajake nawung duka. Duka perkara apa, Pak Dhe? Antasena? Hi. Mesthine wae aku nesu. Mesthine wae aku duka karo kowe sebabe kowe dadi kraman tu menaping negara Ngastina. Terus sire Pak Dhe Karno piye? Mula aku dawuh karo Wisanggeni gedene lawan Antasena. Heeh. Wisanggeni bali. Kowe ya bali. Aja pisan-pisan wani nyuwun ngampil negara Ngastina ora ana jamak lumrah ngatasi negara kok disilih-silihke iki cara tata cara kendi aku tak takon. Hm? Ora ana ngatasi negara kok disilihke karo wong liya iki ora ana. Sing asta bawa pemerintah negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Ingkang menang jenenge Bor kana negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Mula yen nganti Wisanggeni iki dibacutake nggone bakal nyuwun ngampil negara Ngastina. Sing betengi Ngastina dudu sapa-sapa nanging wong atuamu ing Awangga Adipati Basukarno. Lah nek ngono iki engko saling perkara. Saling perkara piye? Iki engko mesti dadi peperangan antaraning aku karo sampeyan. Lho. Yen ngono kowe wani karo Karno, sing tak wedeni apamu. Aku kira tau wedi karo sapa-sapa, Pakdhe. Arep aku ngerti Pakdhe kuwi kondange dianggep menungsa setengah dewa mergo kekuatane sing edapi-dapi. Yang ada tembungan giri rusi jalmotan kena kiniro. Aja sok ngembi karo wong kaya Antasena, aja sok ngilani kaya wong kaya Antasena. Kalau mangsane menungso setengah dewa mau kalah karo satrio sing blegeri kaya Antasena ini. Loh, yang ada wani karo aku? Sing tak wedeni apamu, Antasena. Orang minggat tak cocok kanggo curigaku ora sirna Margolayu. Aja duntang Narpati Basukarno. Gosek, iki gojek po tenanan. Loh, gojek po tenanan piye? Nek iki mau saka pangrasaku Pak Dhe iki mau ngejak gojek karo anake lanang Ngrandu Gumbala ning bareng sampeyan ngendikake kecocok curigaku kowe mati tegese Pak Dhe mentolo karo aku. Ngono iya. Tegese Pak Dhe Karno mentolo karo anakmu lanang Antasena. Saiki aku tak takon, aku anake sapa? Lho, kowe anake Werkudara. Werkudara anake sapa? Kowe aja njangkar karo wong tuamu, wong e ra ono rasah omongan sing werna-werna. Werkudara anake sapa? Werkudara kuwi anake
Ya kuwi sinuwun Prabu Pandu Dewayana. Kuwi rak bapakne, mbokne. Mbokne Dewi Kunti Talibrata. Saiki aku tak takon, mbokne Werkudara karo mbokmu kuwi pernah apa? Anu. Apa jenenge? Ayo. Wangsulan to. Mbokne Werkudara Kanjeng Eyang Kunti iki nek karo kowe pernah apa aku tak takon. Antasena kuwi aja edan to, ora edan iki Wangsulana. Iki Wangsulana. Nek sampean ora gelem mangsuli, aku sing buka pewadi iki. Sampean karo Bapa Werkudara kuwi tunggal wadah. Tunggal wadah kinandhut dening Kanjeng Eyang Kunti Talibrata. Monggo aku anake Bapa Werkudara. Nek nganti sampean mentolo karo aku padha karo sampean wani mateni anake dhewe. Nek nganti kawanguran dening bapak, bapak ora trimo. Upama bapak perang karo Siwa Ngawangga, upama bapak kalah. Apa kira-kira Siwa Ngawangga mentolo nyumurupi ajuring penggalihe Eyang Kunti Talibrata? Edian cah iki ora. Pancen cah katok tenan. Mungsu Siwa Ngawangga malah tok buka wadine nganti pucet pasuryane itu mulai mlayu saka ing pabaratan. Cah pinter kok, Le. Aku yang golek jurusan-jurusan kimia. Lah kowe jurusan apa? Sejarah. Mula aku iso nyejarahke sejarah wong tuaku, sejarah mbahku. Ayo badine nang kene iki. Kowe mung nyampur karbit karo apa-apa beda karo aku. Wis rasaku kan gunung tanpa guna. Ni, apa? Senopati Ngastina mlayu kabeh. Malah tak sawang saka kene. Siwa Ngastina sajake wari mudhun. Wari mudhun tegese bingung pegalihe. Diadhep karo Begawan Durna, diadhep karo Patih Sengkuningke karepe piye? Kakang Antasena, piye? Sirku mung pengen bondo Ratu Ngastina. Aku dadi ratu ora bakal tentrem yen Ratu Ngastina durung tak bondo tak tak krincong sikile. Karmu doyak nganti kecekel. Yo, manut wae iki. Kados pundi? Mboten monggo mulya, Nger. Ana Prabu Karna Ngawangga minglar saking peperangan tumlika ndur wonten ing Garing Ngawangga. Krana dipun wirang-wirangaken dening pun Antasena. Ingkang dados utusanipun Wisanggeni. Kurawa bubar mawon mboten saged kinukup. Sami mlajar mantos papan pendelikan. Kula kados pundi? Oleh menawi paduka majeng tartentu namung badhe kewirangan kok, Nger. Lajeng saenipun pados pintos raya. Golek jagung yang sakit ngangundurakan Wisanggeni kalau nonton Sino. Sinten ingin ketah dados jagung ini pun ingin putri Ngastina. Sowan putri yang dandang ngangore matur Kanjeng Eyang Pandya Betari Gonggonger. Dino batu-batu bat. Mula kaya mangan dandang mangore geger pepuyungan sengkian para baju barat jim setan periprayangan kena goro-goro. Ingin tumanduk ono yang masetran gondo lumayan. Lagu jebul iki ora pengen kaya soan ibu tukup. Soka limo modin ibu tukup ngegoro Ngastina. Durna mundur arjo sapam tamu Begawan Durna. Gondok blekuduk soalu kembal sumorante sumorante hawala. Lha nuwun inggih Pandya Betari. Nering sami kula sowanipun ingkang abdi pun Begawan Durna kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga meng mabeti kula kunjuk Pandya Betari. Ndak tampa gawe gedhene ati kula liwat pangestu kok taman ana ya Durna. Kula pun dhek engko jimat paripendayan ana ing ngasantosan. Kurupati padha rarjo. Tan sami nagari kawitadan sembah kula kunjuk kersanipun Patuko Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga ing Pasitran Gondoro Mayit. Ndak tampa pangestune yang mu tampan ana. Lho mending go jimat paripindayan ana ing ngasantosan. Janur gunung kadingaren sowan tanpa tinimbalan. Ora cecala luwih dhisik nggonmu sowan ning Masetran Gondo Lumayit. Ana wigati apa Begawan Durna apa dene Suyudana? Yen pancen darbe atur ing bakal mbok unjake ngersaning Pandya Betari Durga mara kake matur ingkang tetela.
bakal tak pidhangetake Kurumati. Ih, wale-wale merupuk. Bobo menebantu lo ingin badi muncuatur mersobatuko panjo medhari babakan kawon tenal ingin dumadus wonten negari ngestino. Oh, gondok bleguduk suwalu gembol sumarante sumarante hawala lo mampun ten panjo medhari sumanipun ingin ngabdi pun begawan durno menikong ngelarapakan anak Prabu Duryudana ngestino lan mugian dados no ingin kaweringan dinten samangke negari ngestino sampun bedah samangke negari ngestino sampun dados kukupaning mengsah atobat sapa ingkang wani bedah negara Ngastina? Mboten sanes kejawi namung inggih menika lancur-lancur Pandhawa atmajaning Pandhawa, atmajaning Janaka lawan Purwakudara. Pun wisanggeni kalipun Antasena. Ing wonten bedah negari Ngastina dene mawadanipun namung badhe nyuwun ngampil negari Ngastina. Kinaryasana wisanggeni menika katekan penjangkanipun dados nalindra wonten negari Ngastina. Namung luwun sewu gandeng negari menika mboten dipun ampilaken dhateng sinten kemawon bekasan cukeng anak Prabu Duryudana. Ngekai negari menika tumunten dados peperangan. Nanging sepinten to bangginipun para sata kula mangsah. Raden Antasena kelawan pun wayah kula pun pisanggeni. Satemah para kula bubar maut mboten kanten-kanten radan ingkang abdi pun Begawan Durna kemawon kepelajar mangsah Antasena. Tumunten wonten iga pertiklipun ing abdi pun Begawan Durna sowan dhateng Resa Paduka Sang Pandya Bathari Durga. Wonten sukalilaning penggalih paduka Pandya Bathari suka pitulungan dhateng anak Prabu Duryudana supados sak mangke ngendhakaken kemakmurkanipun Wisanggeni langkung-langkung saged nuturi dhateng pun Wisanggeni supados mangsulaken negari menika dhateng pangaosipun anak Prabu Ngastina Pandya Bathari bangsa dhewe selikur dina patobat lah kok dadi kaya ngono kanane Wisanggeni apa dene Antasena lah kok dadi wong tuane ora meringgake kelawan anak-anak ingkang merusak bedugal nganti wani gawe gegering negara Ngastina luwe-luwe bedah negara Ngastina. Suyudana wonten timbalari ngadhawuh. Durna wonten dawuh Pandya Bathari. Yen mangken Wisanggeni lan Antasena iki mengko ngoyak kelawan playumu tan purka bakal prapteng dandang mangore. Mengko aku ing bakal ngadepi Wisanggeni apa dene Antasena. Dene kowe ora usah wedi nang aja suwe-suwe mapan ana ing dandang mangore ya ing pasetran gondo lumayet. Kowe mlayu wae marang negara Ngamarta apa kang dadi lakone Wisanggeni iku aturna atur marang wong tuane. Jaluk pengadilan kan para Pandhawa kok ora iso ngandani karo anak-anake Durna. Wisanggeni padha rarjo sak praptamu ya nggir. Pangestune Yang Durga slamet kaku. Aku ngaturke bektiku katur ya Yang. Tak tampa gawe gedhene ati ka Antasena raharjo. Pangestune Simbah Durga slamet kaku. Aku ngaturke bekti ya, Mbak. Iya, tak tampa pangestuku tak panono. Dak gegem dadiake jimat. Mlayu-mlayu nganti kaya ana ingkang mbok bujung. Apa kowe mumbujung wujuding sato kewan mongko papan kene ora ana liwating kidang menjangat. Wisanggeni mara gage bloko karo Eyang Wuang dandang mangore kowe ngoyak sapa? Eyang Durga. Prasaja wae ora bakal tak tutup-tutupi. Aku weruh. Tindaking Siwa Ngastina kawan Eyang Begawan Durna mlebu ning alas Krendayana. Papaning Masetran Gondolu Mayit sarta ya kuwi kayewangan dandang mangore. Mula Eyang Bathari ora usah dadak nyingitake nata Ngastina apa dene pujangga negara Ngastina. Dina samangka aku njaluk Siwa Ngastina bakal tak bondo, tangane tak krincung sing leboke pakunjaran. Semono uga Begawan Durna uga bakal tak bondo, tangane tak krincung sing leboke pakunjaran. Yen Siwa Ngastina iso tak leboke pakunjaran, aku yang bakal dadi ratu nang negara Ngastina, Eyang Pandya Bathari Durga. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit-kempit. Dosang reknaning bawana. Oh, batobat. Wisanggeni kowe tak kandhani ya. Ya bener apa kang dadi niatmu mau pancen prentro saka jroning atimu sing jero. Sing jeneng manungsa urip nang alam padhang kuwi diwenangake duwe gegayuhan nang nganggo petungen sing ganep, mbok gelar, mbok gulung, mbok tintingi aja. Banjur nungsang puyang numbuk bentus kelakuanmu kaya ngono kuwi. Apa kurang negara liya?
Yen pancen kowe butuh dadi ratu, kowe matur karo yang muda ndang mangure negara ngendi bakal mbok bedah. Aku yang bakal bedah negara mau tak bandane ratu tak boyonge putrine, bakal tak pasrahke marang kowe. Nanging aja negara Ngastina. Ngastina kuwi darbe ing Suyudana, Ngastina kuwi darbe ing Duryudana. Eyang Bathari Durga. Ora usah dadak kakian pangandikan ing tanpa guna. Prataka nang kene mung bakal nyuwun priksa, sinuwun Ngastina menyang ngendi? Yen Eyang Pandya Bathari Durga ora kersa nuduhake apa paripaksa sampeyan tak tot-totke dosane nata Ngastina Prabu Duryudana. Patobat-tobat, wis anggene. Aku dadi kowe malah ngias karo Bathari Durga. Kowe ngilani karo Pandya Bathari Durga. Kowe ngembe karo aku. Aku ki nadan wujuding kita semanta kaya ngene nang iki ku ganeping para dewa. Aku ganeping para Jawata. Yen kowe wani karo aku apa kira-kira kowe iso ngasrake kridaning Pandya Bathari Durga tak obrak-abrik dana mangore kanggo dayane godho inten ora padha mati aja dunta wis anggene patobat-tobat-tobat. Wah! Mau muni apa nih? Sing ngendi? Kowe mau kok bareng muni suminten ngono kok. Kabeh jim setan berkasaan doting melayu do tabrak-tabrakan. Golek papan pendelikan Eyang Pandya Bathari Durga ya melayu sifat kuping ngambah Dirgantara. Lah kowe iki apa lali to, Kang? Lali piye? Aku tau tate rak gugat marang kayangan. Hooh. Mergo aku pengen takon. Sesuk aku kuwi melu Bratayuda apa ora? Oh iya aku kelingan. Aku tak kon ngenteni nang jaba mbiyen. Iya. Ewang pikula nasib rono maring dawuh kelawan aku, nggone kowe karo aku mbelani para Pandhawa sesuk ora kok ana ing jroning Bratayuda, nanging pepucuk Bratayuda tegese wiwitaning perang gedhe kuwi awak dhewe duwe kewajiban mangrurah satru murka. Wong kang ngambek angkara Budi Candala, ya kuwi ora kejo bambung Bathari Durga karo Bathara Kala. Kuwi dadi kewajibane awake dhewe. Nyernake angkara murka Bathari Durga karo Bathara Kala. Apa iya? Iya. Nganti aku diparingi pusaka dening Wang Padha Wenang wujuding godho inten. Kuwi kinarya sarana sesuk aku mateni Bathari Durga karo Bathara Kala. Mula Bathari Durga kuwi janjane ngerti marang pengapesane. Bareng aku muni godho inten mau terus melayu sifat kuping sanggane karo berkasaan jim setan ya padha wedi karo aku. Heh la ilok. Lah Subroto, Subroto piye? Subroto sih, solikin Subroto. Ora. Ungkris-ungkrisan kaya ngono. Dulah bali ming nguyah, nguyuh, nguyah, nguyuh. Bojo tok bebeda to, engko ndak malah lara meneh. Wong-wonge wis waras kok. Godho inten dudu suminten. Oh ayo njaluk ngapura karang rada. Rame banget kahanane dadi aku ora pati ngerti. Lah terus iki piye? Kang, apa? Bareng dandang mangure iki suwung kok aku duwe niat liya ya. Ose, niat liya piye? Gegayuhan siji rung kelakon kok duwe gegayuhan meneh. Ora, aku jane padha ning niatku liya. Liya tegese aku ora kepengin dadi ratu ning Ngastina. Terus aku dadi ratu ning dandang mangure. Nih, ora edan. Dandang mangure iki kayangan dudu praja. Lah kok arep dadi ratu ning dandang mangure karepmu piye? Ora. Pancen niatku dadi ratu ning dandang mangure ya ing Pasitran Gondolu Mayit. Kene iki mampaning para jim setan priprayangan sing digawe dening sing gawe urip saka wujuding geni. Mongko kowe kuwi wajibane nggodha marang para menungsa supaya tumindak ala, supaya tumindak sing ora becik. Ngono. Nek aku dadi ratu ning dandang mangure, para jim setan priprayangan sing ganggu gawe atining menungsa mau ora bakal ganggu gawe atining menungsa. Pekasan jagat iki kebak katentreman, jagat iki kebak ing karukunan. Lah terus karepmu piye? Aku arep dadi ratu ning dandang mangure. Terus sandangane ya ngono kuwi. Lah kowe iki wong goblok. Weh, Gusik, aku sarjana lho. Sarjana apa? Sarjana kok ora ngerti kahanane dandang mangure. Terus kahanane piye? Gunakno permana jati. Tegese netra batin. Iki wujude pancen alas. Ning nek disawang nganggo netra batin iki kayangan. Kene iki akeh sandangan akeh busana sing apik-apik. Nek arep milih kowe keturutan. Mosok? Iya. Aku golekno sandangan warok. Ora ono. Sing kolore dawa. Iya. Ora ana, sandangan ya sandangan ratu. Ha coba nek pancen kowe ngerti tenan, kanan dandang mangure nek kowe arep dadi ratu ning dandang mangure, kowe nganggo sandangan aku tak delok. Nek pancen kowe weruh, kene iki papan sing sugih. Apa-apa
mergo ke papan ki kayangan aku tak ngerti kaya ngopo kowe iso ganti busana apa ora. Lah kowe iki ngembe karo aku tontonan, tontonan ora percaya aja tundang Adi Molanang Dersilo geni. Dandang mangur iki kayangan dudu alas. Dadi kayane pirang-pirang, sandangan akeh banget. Edian. Oh, dadi. Wah, nganggo sepatu barang. Ribok, ribok dengkul pemlocot. Lah kok iso kaya ngono? Mula seksenono aku arep dadi ratu ning Pangsitran nggo lumayit. Kayangan iki tak gawe jeneng Kraton Dandang Mangure. Terus aku arep dadi ratu ning kene, Kakang. Rakyat endi ora butuh kawula. Aku ratu, ratu madeg dhewe. Wo, ngerti aku. Ratu agung sejagat ora. Mbok rasane aneh ni kowe iki. Bakul angkringane kok dadi ratu bareng. Semasa aku saiki kowe wong kentir to, Mas. Lak tutuk gundulmu lho kowe. Aku arep dadi Nalendra. Yo, dadi Nalendra sapa? Seksenana jagat saisine. Aku nganggo jejuluk Prabu Candra Geni. Prabu Candra Geni ini. Terus nek kowe tak dadekke patih gelem ra? Mosok patihe ora iso basa. Wong ratune ya ora iso basa, patih ora iso basa ora apa-apa. Kowe tau, kowe jaris sarjana sejarah. Heeh. Oh, oh. Ngerti critane Anglin Darmoro Batik Madrim? Ngerti. Ha iki rak ya ora basa-basanan, ora apa-apa. Oh iya. Saiki golek sandangan dhewe. Nek pancen kowe wong awas, lanthe panggraitane netra batinmu dibuka golek sandangan dhewe. Ya. Gah aku. Aku wegah. Lah ngopo? Sandangan kaya ngono kok mempengker aja mah aku. Ganti sing apik. Oh iya. Salah meneh. Aku ngilu wis apik banget lho. Elek kaya ngono kok apik ora. Ratu Ropati kok bagus patihe mah aku. Bi kahanane, ha? Aku kaya ngene iki piye, ha? Eh ganti. Kaya Bagong, Bagong jengkulmu mlocot. Nah, iki cocok iki. Seneng aku. Padha karo aku. Yo. Terus aku nganggo patih sapa? Sakarepmu kowe kok nganggo patih jenengmu sapa? Seksenono. Aku arep nganggo jeneng Patih Candramawa. Sik. Kuwi kucing e. Oh iya, Dik. Kucing sarean iki Candramawa ya. Lah iya. Kok nganggo Candramawa aku ki asale mbiyen lair saka geni. Kowe mbiyen dilairke ning segara ya to? Heeh. Aku Candra Geni kowe Candra Warih. Wah, be. Aku nyebute Yayi Prabu. Ya. Yayi Prabu Candra Geni. Apa Kakang Patih Candra Warih? Wah, jan wangun. Sowan rasah-rasah. Nganggo tembang-tembang barang ora usah nganggo sowan-sowan ngopo ora. Pocong. Moi-moi-mo ngene ya ismen, mo 5 6 ya ismen. Moi-moi-mo 7 6 tak peke. Aja ngesuk-suk. Eh, ora werna-werna. Pokoke kowe karo aku nang kene ya, Kang. Ana apa-apa ditanggung wong loro. Nih, dombani karepmu Candra Geni. Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, merken sang warudayeng Pak Papong, Pak Papong. Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe pun apik, Dik. Ingeng sekawit kayangan katingal tentrem, ayem tuwin jenjem. Nanging dumadakan mboten ngertosangkan paranipun. Teka wonten goro-goro hawa panas ingkang sumundul ngawiyat.
menika saking dayanipun menapa Kakang? Ngalah ta, kula nuwun mampunten. Kekilapan menapa Adi Pramesi Bathara Guring kang mangertos dhateng mbah musik ing para titah? Teka paduka dadakan dangu dhateng kawontenanipun gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Suralaya. Kakang Resi, punapi? Mestinipun maduka Kakang Rada menika ngrumaosi bilih minangka dados kami tuaning kayewangan. Dosa menapa manunggalih kula sandhang menawi kula wantun ngrangkung ing dhateng pangwaosipun kami tuwaning kayiwangan Kakang Rada. Nuwun sewu. Lelampahan wonten ing Madyapada ingkang sakawit katingal tentrem horeg. Horeg ing jagat krana moganipun inggih menika wayah paduka piyambak. Inggih menika atmajanipun Bathari Darsana inggih menika pun wisanggeni. Ing nalika semanten damel lelampahan wonten ing jagat satemah akarya gara garaning kayiwangan. Mlengking saking menika di sampun ngantos paduka tumunten anggadhahi raos jiga kelawan pekewuh tuwin ribet penggalih paduka Adi Pramesti sabab boten dangu malih samangke badhe wonten jalaran anggen paduka badhe tepedhak wonten ing Madyapada Adi Pramesti Bathara Guru miyatlangen ing kalangduan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surum sorotetan badang kasurlan pajaring purnaming kekono dasari mongso katigo ngatrenjo diwaning panggudo pangreconakan yo kaget bang bikulun manik moyo dewa-dewa sukoto mutani tangan ing kalanggiwan aglar pandan muncar tinon lir kekunang surem sorot titan padhang kasor lan pajaring purnaming gegono durga suwan tanpa tinimbalan ana wigati apa ana ame pasang kliman tabe tinepine kula duni dumawaing tawang tawang pulun suwan kula ngersa paduka Hyang Adi Bung menika istripun namung badhe nyuwun pengadilan pengadilan bab apa krana moganipun waya paduka pun wisanggeni. Anggenipun sampun damel lelampahan wonten ing Madyapada. Wis anggeni wantun bedah negari Ngastina. Tumunten samangke saya kemewat kakaryanipun wis anggenipun sampun wantun bedah dandang mangure. Kayangan masetan gondo lumayet bibar mboten kanten-kantenan. Malah samangke wayah paduka wis anggeni sampun wantun adeg nalindra wonten ing dandang mangure pukulun. Boten sabab saking menapa Kakang Rada. Boten krana durga menika sampun tautate dados tetimbangan ulun. Namung wisanggeni ingkang sampun nerak pacak nerajang perbatang. Pakartinipun wisanggeni mekaten menika kala wau badhe nglingsemi dhateng Jawata. Liripun menawi wisanggeni sampun wantun mrebat negari Ngastina. Ateges Ngastina wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ing mekaten kodrat ingkang sampun rinantam dening para Jawata gagar wigar kodrating Bratayuda mboten badhe kelampah awit saking pakartinipun wisanggeni. Ah, dalah leres lajeng keparingipun kula piyambak ingkang badhe ngemutaken dhateng pun wisanggeni katan. Thank you.
Walaupun lagune nglekas lopito linuting kidung ong ong Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing Praja Ngamarta ingin sepisan kejawi kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati ingin langkung wigatos Koko Prabu jer paduka Surya pepajaring para Pandhawa menawi wonten jibeg bebeking manahipun ingkang rayi Ngamarta inggih namung paduka ingkang suka pepajar yayi mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang pekaten menapa wonten ingkang ginebeng salebeting penggalih tumuntun wonten miyos sing pangandika paduka ing mekaten menika kala wau kepareng kula cemadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu lelampan ingkang sampun linampan dening Kang Rayi ing Ngamarta sasmitaning Jawata ingkang medal margining pasumpenan kadi-kadi sak mangke para Pandhawa nedhengipun momong dhateng putra-putra Pandhawa sedayanipun ewadene sak mangke namung katon citranipun anak kula pun wisanggeni inggih menika atmajanipun Nyai Panengah ingkang nalika semanten katon manjila piyambak ing antawisipun para putra sedayanipun satemakarya kagiyat raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu sasmita ing mekaten menika kala wau mugi kepareng mbabarana ingkang sejati dhateng ingkang rayipun Ngamarta jagat wisaning ubotul wayatur jagat Kakang Semar kula Kakang Semar ingkang kulina ngotak adik kelawan impen. Jerimpen mono wujuding sasmitaning Jawata ingkang cinakra bawa ingkang memet sarta jlimet. Mula matur marang Yai Prabu Darma Kusuma, iki werdine apa? Kula niku nek ngotak adik impen iku ya sok cocok ya sok meleset. Mula kula ora wani matur ning tumrap kula. Napa sing dingendhikake sinuwun Ngamarta menika wonten gandeng cenengipun kaliyan ingkang putra atmajanipun Ndara Janaka inggih menika Ndara Wisanggenipun niku mawon sing ajeng kula aturaken. Gunjang kancing langit kalap-lapatun. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ing Katrenjo nata ngastina tuwin Begawan Durna. Ingkang mlajar-mlajar mawon madhas maraning Driya Yayi Prabu. Yayi Prabu kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng Yayi.
Renos mubang wangaruna katine trane nganggo rapo sabtaneng kukilo ring kanigara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pene panca ing koko prabu rawuh semengko ngantos tilaring tata krami teka paduka manem badhating rayi ngamarta dosa menapa ing badhe kula sandhang yai mugi andantos ing kawuningan sowan kula ngersanipun yai prabu ngamarta menika istrinipun namung badhe munjuk atur dhateng kawontenan ing lumampah wonten negari Ngastina Pandhawa nyata mboten setitih anggenipun ngulataken dhateng polah polahipun para putra liripun paduka paring dawuh ing mekaten atmajanipun Yayi Panengah inggih menika pun Yayi Janaka wisanggeni inggihipun dumbani dening Puntasena dinten samangke bedah negari Ngastina ngantos singkeng raka kepelajar saking negari Ngastina Yayi Prabu Sanggo Batara Kakang Semar kula. Lah kok dadi durung nganti suwe paring pangandikan teka Ndara Dasih ngendikaning Kyai Semar Badranaya. Ah, mbok menawa nawung kebeneran. Lah ra apa to Ndara Wisanggeni? Gawe ulah. Istilahipun dateng jagat raya menika. Kula nyuwun senjata pitulung supados meringgaken dateng Wisanggeni. Malah mboten namung menika. Kula mlajar dipun bujung dening Wisanggeni. Kula sowan Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga Wisanggeni itu wonten sowan wonten ing Dandang Mangure miturut kabar ingkang kula tampi Wisanggeni bedah pasitran gondo lumayan samenika madeg nalindra wonten ing Dandang Mangure Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik Aglar pandan moncar tinon lir kekonang Surem sorot etan badang Kasoran pacaring purnameng kekono jasari mongso katigo Kakang Pati Yayi Prabu Kubi Trontong-trontong soko pangiraku Lah kok iki mengko akeh godane nggonku dadi ratu ning Dandang Mangure Ora usah kuwatir Yen pancen ana wong kang bakalan jungkeng kawibane Yayi Prabu Pati uripe patre Candrawari bakal tak udhokake kanggo cagak tuwak ing kanalindraning Kyai Prabu Candra Geni. Matur nuwun Kakang Patih, tiba sepadha-padha. Ya mung lah kok nganti tekan sprene apa sing mbok rasani kawit mau kok durung ana katon. Ana pawongan kang prapta ning negara ing Dandang Mangure. Iki mengko sedelo meneh dudu wujuding menungsa, nanging dewa ingkang ijawanta. Apa iya? Iya Kakang Patih. Sang kanjeng langit kelap-lapaton Lerkin sanging risang mawe gandrung ung wilahe Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Ora pati nduga mono Ngagem sandangan kadewatan Iki Wisanggeni Neng kene ora ana Wisanggeni ngono nalindro Prabu Candra Geni Wisanggeni Nadyan nganggo sesingit dan busono Rangkep matikel-tikel nanging ulun ora bakal Pangling kalawan kita, Wisanggeni, aja kaya bocah cilik nggir. Dina samengko Dandang Mangure balikno marang Pandya Bathari Durga. Yen to kita ora balekake
dandang manguri marang pangwasaning diwaning panggudo pangrencana. Ateges jagat iki bakal jumplang krana ora ana para berkasaan jim setan ingkang giri gudo marang ati ning menungso. Ngeling ana wisanggeni. Jagat kuwi ana rong perkara, padang peteng bungah susah, bejo ciloko becik lan ala. Yen jagat iki tu mulya akeh wong becik mongko ora ana wangtu mindak ala tegese kang mangkono donya iki ora bakal bisa mlaku kanthi rancak. Ana ala kudu ana becik, ana padang kudu ana peteng. Mula Pandhawa Durga ngratoni dandang mangure kuwi ngratoni para jin setan berkasane kang padha ganggu marang atine manungsa. Mula barekno. Bathara Guru, niatku pancen wis gembleng. Niatku wis ora bakal bisa dipambengi meneh. Gonku bakal gawe tentreming jagat sawigung. Srana aku nyingkirke para wong-wong kang ambek angkara Budi Candala. Bathara Durga kuwi dadi dewaning panggoda pangrencana. Yen kawulaning Bathara Durga kuwi padha wedi karo aku, donya iki bakal tentrem merga ora ana wong tumindak ala. Ora ana wong kang berkasaan jin setan wani bisiki marang atine manungsa, Bathara Guru. Yen ngono kuwi wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Apa aku ingkang kudu ngrudha paksa nglawan Sira Wisanggeni? Yen pancen Bathara Manik kaya kedhuga ngrudha paksa karo Wisanggeni utawa Prabu Candrageni. Ayo maraca banen. Ketiban Cesti Sula ora babar jatine wujud aja tundang manik kaya keparat. Iki apa? Iki kok ana luwak mlebu kene. Aku diutus Sinuwun Darawati Petruk dhisik ana mlebu dandang mangore. Ngendikaning Sinuwun Prabu Duryudana ki nyata apa ora? Iya, ya dadi atur sampean. Hop. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro ing jagat wasane ku bathara atur jagat. Lah kok dadi kaya ngono nggir kowe nganggo busana kalendran lha dalah malah wis ndapuk patih barang patih dengkle atos. Wah dapure ngingu bringos barang. Ini yang tidak kecek dasmu. Wiyi. Sinten ya? Wah, pangling Petro. Pangling wong ora ngerti kok ya. Wah, mengko bakal ngerti sejatine. Iki sapa? Lho. Kowe karo wong tuane dhewe kok lali iki nalare piye? Wisanggeni aja kaya bocah cilik. Wisanggeni balikno dandang mangure marang pangwasaning Pandhya Bathari Durga. Nuwun sewu. Neng kene ora ana Wisanggeni kang ana Nalendra ing dandang mangure Prabu Candrageni. Nuwun amit pasang kali mantabil tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang. Mboten nyana babar pisan. Bile Pandhuka Iwang Pikulun ingkang dombane dateng menapa ing dipun lampahi dening anak kula pun Wisanggeni. Duh, Pukulun. Ayo gak dijupuk. Kene wis muni duh Pukulun kok. Lagi nretek-nretek ora. Ayo liwat panggung barang. Dosa we Sang Hyang Wenang kok diklekarke. Wingi ngopo iki, Gong? Nah, kene duh Pukulun iki berarti Ndara Wisanggeni iki ana sing ngomong ya ta, Tru? Heeh. Ora
ge dijukuk ket mau. Namung paduka semban kula. Mugi keparenga paduka ngemutaken dhateng lampahipun anak kula ing Drep Sila geni pukulun. Gong. Ayo ditumbani. Ndur wis anggene iki manak ros apa ya? Lho. Dengkulmu mlocot ora. Bagong ora kurang ajar kowe iki, mung nek disotke modar kowe. Sapa ya, Tru? Kuwi ora ngerti to. Kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Kelas piro? Kelas piro, kelas piro? Cicak cilik kaya ngono kok dewa to? Ah ya men kuwi dewa-dewane para dewa-dewane dewa-dewa banget kuwi. Dewa banget iki ngono. Pukulon kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Kresna, kita ngerti Wisanggeni kuwi kelangenan ulun, nggih. Monggo nyatane batine Wisanggeni nangis mergo kepengin kaya kadang-kadang ing tautate dadi nalindra. Wekasan ulun ora mentala tumuli ulun jangkung lawan laku ning Wisanggeni. Namung kula suwun samangke pukulon kepareng mangemutaken dhateng pun Wisanggeni. Ternyatane pun dandang mangure mriku wujudipun kayuwangan, kayuwanganipun Pandya Bathari Durga. Menawi nggih badhe sae kawontenanipun menawi kados mekaten lampahanipun Wisanggeni dadi nalindra ora sak lawase. Ternyatane Wisanggeni kuwi duwe cacat, cacat ya kuwi lair, ora bisa basa, ora bisa ndodhok, sarta ora bisa tata krama. Ora ana ratu ingkang ora bisa tata krama, ora bisa unggah-ungguh sebab ratu kuwi sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah laku ning Nalendra tinulat dening para kawula dasih. Mekaten pukulun. Ya mung gandeng wis kelakon apa panjangkane Wisanggeni, tak kira atine Wisanggeni wis lega. Wisanggeni. Kaki wenang piye? Wis lega rasa kita. Aku wis lega lahir batin. Balekno kayangan dandang mangure marang panguasaning Bathari Durga. Ngestokke dawuh Kresna ulun bali makayangan. Inggih, pukulun. Pati kaya gelem salin ora kaya? Gong pati yang geleleng tenang. Kon salin? Siapa tak? Ini. Masa? Lu tenan. Wah, Trondolo ini. Ini karo bentarannya kok unik ke Trondolo ini lho, sak. Aku gelelengnya lah, jamak-jamak. Wah, brengos palsu. Nganu e kaku-kaku kaya duk. Kon saling ngono. Ngon bapakne bapakne nesu ndak malah diajar bapakne. Eh, ngono bapakmu nesu lho. Ayo saling ayo. Jagat Dewa Bathara wis ora usah jagat-jagatan ayo. Yo kene. Lah rak tenan to. Sagendeng. Nuruti Wisanggeni, Pak. Nuruti. Wadine dulur tuwa ngelikke karo wadine lanang malah ndombani. Sampe naik dhewe. Gong, eh. Kowe iki edan apa piye? Ayo mbangi ra ono sing nganggo. Sopo iki Nalendra ireng? Kok tapok cangkemmu kowe? Kowe senengane gawe masalah ora? Werna-werna. Ono Sena. Piye, Pak? Sesuk meneh ngelikke karo adine aja ndombani. Lah Wisanggeni nangis. Nek ora aku ra ngewangi, mengko aku dikira ora tresna karo Wisanggeni. Mengko iki adiku sing paling tak tresnani. Aku njaluk ngapura ya, Pak. Aja mbok baleni ora. Ana aku tak baleni. Aku gelek Semar bola-balik mesti tak baleni kok ya, Tru ya. Kowe ngopo to, Gong, senengane ora? Wis kowe padha bali ya marang papanmu dhewe-dhewe. Werkudara. Piye? Balaning Durga mesti ana sing ora trima. Singkir iki. Thank you.
Wah, jebul gerangane ya ndumbani. Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup sak pucaking bukir marebak bangsu meret keneng soroting surya megolan gunung-gunung Rampan pun paripurna. Arep Pandhara Wisanggeni niku wong srugal-srogol. Mboten benten kali sampean. Ning sampean ya tau tate dadi Nalindra nggih mboten Prabu Tugu Wasesa. Ya Semar nggih. Sedaya pun tau tate dados Nalindra mbok menawa Pandhara Wisanggeni menika namung kemeren. Ning merga saka niat sing sinartan karep ingkang dipun dumugaken tekad sing jeneng tekad niku pok ing karep napa sing digayuh iso kasembadan sing dijangka iso kelakon yo mula napa mawon nek duwe gegayuhan niku sinartan tekad sinartan gumregahe ngrasa aja kendhat nuwun dhateng panguwasaning dat kang purweng dat Gusti mesti njangkung lan peparing dhateng menapa ingkang dados niatipun yo purnaning gati Sura Sudra janing Kang Rat, Sobrastu tapi ngulah Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih, Ndara.